mulai teko asmone lek iso dipadakno karo Kanjeng Nabi. Sebab nama itu pengaruh. Jadi asma itu mempengaruhi kehidupan, buatan usah teng akhirat. Teng dunya jeneng niku pengaruh. Jadi cara nang pangeran niki urusan karo desa, niku cukup ngomong jenenge Bapak Irsad niku aman. Nggawa jenenge tok. Wonge mboten usah nderek. Kate ditepeling ku wong cukup ngomong kula kancane Pak Muadi. Aman. Nggawa jenenge. Iki nama sebuah nama ternyata pengaruh. Loh apalagi nama Rasulullah Muhammad. Mulane mangke teng akhirat tiyang sing asmane mirip Kanjeng Nabi delalah duwe amal ibadah persis ditimbang amale padha dengan orang yang namanya bukan Muhammad. Niki tetep sing mlebu dhisik surga sing jenenge Muhammad. Dadi koyok kula jenenge Ahmad Hilmi, Ahmad bin Muhammad itu padha. Ahmad Hilmi. Delalah kula ditimbang amale persis karo Mas Pogo. Ya dhisik anakku mlebu surga. Karena faktor jeneng. Niki nggih, mulane gawe jeneng niki boten ngawur. Kadang tiyang niku saenake oleh lahir bojone luwara dijenengi Adenan. Kok jenenge Adenan? Iya bojoku tepak lahir ngedengi tenanan. Niki perlu gawe jeneng niki pengaruh. Aja kok nuwun sewu kadang tiyang niku mboten ngerti maknane. Dibekno teko Quran. Jenenge sapa? Muhammad Jahanam. Nggih kan lucu Muhammad iku apik Jahanam elek. Nggih, Muhammad Jahanam. Niki ora gawe jeneng pengaruh. Niki satu gambaran cinta. Yang kedua, cinta teng Kanjeng Nabi niku juga harus melalui niru gaya pola hidup beliau. Karena beliau tidak ada satu titik yang jelek, betul tak? Satu titik Kanjeng Nabi niku awon betul tak? Betul tak? Lho kula mbek jenengan niki lek kula gambar, kula pribadi, kula iso niru Kanjeng Nabi 1% niku apik sak. Apik. Niru 1% mawon apik. Jangankan 50%. Ya napa carane ngukur? Monggo jenengan bayangno, ngukur awake dhewe kaya Kanjeng Nabi napa mboten? Carane ngukur niki lek kula gambarno, cukup jenengan mulai mari subuh sampai maghrib. Perilaku napa sing cocok karo Kanjeng Nabi? Mulai mari subuh sampai maghrib. Napa jenengan tangi tilem, kira-kira maca donga, kadang lali. Wis digugahi nek bojone ngono ngamuk jejer. Niki tidak niru Kanjeng Nabi. Begitu mlebu jeding, sikil kiwa sikil tengah ya mboten direken. Sikil kiwa sikil tengah ndak reken. Teko jeding kate pipis wis kadang ndak lungguh. Deproke ndak kaya Kanjeng Nabi. Sampai maghrib, lho sing niru Kanjeng Nabi 24 jam. Coba sing niru Kanjeng Nabi berapa menit? Mesti wonten sing niru Kanjeng Nabi. Berapa menit? Ini menjadi kalkulasi bahwa awake dhewe niru Kanjeng Nabi itu hanya sekian persen. Bisa jadi 1%. Niru Kanjeng Nabi 50%, insya Allah jadi wali. Terus wali. Wali 50% wali. Kelambiane, nggih. Ngapunten. Kelambian mawon kula jenengan ngapunten lek jenengan lek kula kate niru Kanjeng Nabi kangelan. Juaran kelambian niat ingsun nutup aurat iki jarang. Lek ilmune wonten. Tangan tengen dilebokno dhisik, sikil ki tangan kiwa dilebokno, tangan tengen dilebokno terus tangan kiwa. Kelambine putih. Terus carane masang benike ya napa Kanjeng Nabi. Niki semuanya harus diukur. Loh, mana sing niru Kanjeng Nabi niki pundi? Sekian persen, sekian kecil. Mulane lek cara sisuk Kanjeng Nabi niku teng jenengan lali eling nang kula tok niki wajar. Wajar. Lho syafaatul uzma niku diberikan kepada Kanjeng Nabi kepada umat-umat yang paling cinta pada beliau. Syafaatul uzma yaitu di saat nanti matahari pewanas jarak koyok-koyok sakilan. Yaitu ketika dino akhir.
Niki Kanjeng Nabi mensyafaati khusus orang-orang tertentu yang cintanya kepada beliau luar biasa. Luar biasa. Lho kula panjenengan wis ngapunten kangelan wis kangelan. Mulane kula sering kula matur lek kula niki wis cukup aku melok ulama. Wis pingin diaku santrine Imam Syafi'i, pingin diaku santrine Imam Nawawi, pingin diaku santrine Mbah Yai Khalim, Mbah Yai Johari. Ini pemawat wis gak mampu. Terlalu kecil awake dhewe, terlalu kecil. Sehingga saya punya pendapat, kula niki cara mlebu neraka. Wajar. Pakai dosane nopo? Mlebu neraka 1000 tahun, wajar. Pakai koyo ngene pundi sing ibadah saiki, wajar. Sementara lek Mastur mlebu neraka 50.000 tahun, ya pantes. Wong klambine mawon ireng, klambi ireng iki klambi-klambi lawan. Dan itu Kanjeng Nabi. Boten hormat. Imam Malik rahimahullah. Ketika Imam Malik itu dicegat tengembong nggih. Begitu Imam Malik jadi tanglet. Ngapunten ya Imam Malik napa kula badhe tanglet hukum. Napa Imam Malik? Sik, ndak tak jawab dhisik. Sebab aku lek jawab mesti nyebut hadis. Entenono ayo boleh. Imam Malik kate jawab hukum nih lho, mlebu kamar mandi sik wudu, adus, mari adus kelambian putih baru menyampaikan ilmu. Sebab aku lek nyampeno ilmu nganggo klambi ireng, aku iki jenenge tidak akhlakul karimah. Ndak tutuk romo. Iku nyelawat iku. Akhlak Rasulullah. Jadi terlalu minim kita meniru Kanjeng Nabi. Lho lek wis krasa koyo ngenten iki, krasa. Kula panjenengan berarti kudu tambah nuwun sewu belajar akhlak ceritane Kanjeng Nabi ditambahi, belajar teng ulama bagaimana akhlak-akhlak beliau. Mulane pesene Imam Malik, dawuhe ibuke Imam Malik ketika kate mondok, "Le, kowe mondok ngrono, deloken kaya apa akhlake gurune. Gak usah kowe belajar ilmune, cukup akhlake delok." Ta'allamtu al-adaba samanina sanah wa ta'allamtul ilmas sanatan wahidah. Aku belajar ilmu dari Imam Malik, belajar akhlak selama 12 tahun. Tapi belajar ilmu cuma setahun. Ulama-ulama biyen niku lek katene mondok niku mboten golek ilmu, golek akhlak. Golek akhlak. Jadi cukup meneng didelok gurune ngene ditiru, gurune ngene ditiru, gurune ngene ditiru. Baru setelah itu belajar ilmu, belajar ilmu. Ini menunjukkan akhlak memang yang menjadi tolak ukur. Malah Rasulullah itu akhlaknya sangat karimah sekali, sangat karimah. Kalau panjenengan tinggal meniru sandalane kaya nopo, mangke munggah masjid kaya apa, dungane kaya apa. Mlebu masjid nyoploki sandal dhisik, munggah ing masjid, undak-undak teko kene donga kaya apa. Terus sholat sunnah tahiyatul masjid, terus akhlak. Mulane kitab Al-Bidayah niku ndak padha mbek kitab liya. Hidayatul Hidayah niku fasole menggunakan fasol ada sholat, tata kramane sholat. Bukan kitab sholat, tapi kitab-kitab fikih yang lain kitab sholat, kitab nerangno sholat. Tapi Bidayah kitab ada sholat, tata kramane sholat. Jadi menurut sholat pun ada akhlak. Salah satu akhlak Rasulullah ketika Kanjeng Nabi niku nuduno lek piyambake niku sangat rahmah, sangat tawadu. Kanjeng Nabi niku waktu pada saat gerah sakit, sahabat dikumpulno. Kanjeng Nabi matur, "Ya para sahabat, aku ndak semimane kate sedo. Ndak semimane aku sedo. Tolong aku njuk sepuro ya, sepuro kabeh salahku." Niki lho nggih. Rasulullah niku nuwun sewu manusia sempurna, sik njaluk sepuro. Padahal Kanjeng Nabi niku ndak ada satu kesalahan kecil, ndak ada. Sebab Kanjeng Nabi niku selalu perilaku dan dawuh penuh dengan wahyu. Wahyu. Niki Kanjeng Nabi njaluk sepuro. Napa Kanjeng Nabi salah? Mboten. Kanjeng Nabi dalam rangka akhlakul karimah, tawadu. Sehingga sing sering kula aturaken, awake dhewe bener njaluk ngapura iku apik, apa maneh posisi salah.
jaluk sepuro tambah apik. Cuma setan pinter bungkus, ojo juk sepuro, kon lek juk sepuro diarani salah. Niki aluse setan. Sehingga ego sing ngono. Lho, Kanjeng Nabi kate sedo matur kaya ngoten. Akhire sahabat niku mboten wonten Kanjeng Nabi, jenengan mboten gadah salah ta kula. Tiba-tiba ana sahabat ngacung. Kanjeng Nabi, jenengan gadah salah ta kula. Kula pegel jenengan. Kanjeng Nabi matur, sahabat langsung melingkung ngene. Cara saiki ngamuk lagi, ndak pantes blas. Apa mana Sayyidina Umar. Langsung, jar apa-apa. Jenengan eling Kanjeng Nabi ketika perang Badar. Di saat perang Badar Kanjeng Nabi jenengan tahu gepuk geger kula. Loro kula Kanjeng Nabi. Kula nyuwun Kanjeng Nabi sak niki-niki dikisos. Kanjeng Nabi posisi gerah. Napa Kanjeng Nabi? Iya, kisos wis. Akhire sahabat-sahabat muring teko nih Kanjeng Nabi kate digepuk. Ketika Kanjeng Nabi kate digepuk, sahabat sik ngomong, Kanjeng Nabi, biyen kula waktu digepuk mboten kelamben Kanjeng Nabi. Saiki nggih jenengan mboten sak kelamben, dibuka. Saya tidak ngomong, cangkemmu megeli tenan kan. Saya tidak Umar, Masya Allah. Akhirnya begitu banyak mantan, ternyata dibuka kelambine, Kanjeng Nabi kate digepuk, sahabat nangis, dak tega. Ternyata sahabat ini ngerangkul Kanjeng Nabi, dirangkul Kanjeng Nabi. Boten Kanjeng Nabi sinten kate gepuk jenengan Kanjeng Nabi, cuma kula kepingin kulite kula gandeng kali kulite jenengan. Kersane keringete jenengan nempel teng kulite kula krana geni neraka ndak akan mampu menembus karena air keringat Rasulullah. Mirip karo keringete Pak Sali. Pak Sali kesir. Niki rahmah Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi akhlak titik tekannya niku rahmah. Titik tekan Kanjeng Nabi rahmah. Karena rahmah terbentuk tawadhu. Sehingga sing sering kula sampaikan, urip niku lek niru Kanjeng Nabi, rumusé niku cuma siji. Fal jukrim. Mulyakan. Lek ketemu karo wong tuwa, mulyakno wong tuwane. Karo tangga, mulyakno tanggane. Karo tamune, mulyakno tamune. Karo santrine, mulyakno santrine. Karo anake, mulyakno anake. Iki semua memuliakan. Tidak ada Rasulullah itu nuwun sing njaluk dimulyakno, mboten. Semua memuliakan. Ngapunten, kita kan sering dengar. Wah, aku gak tunjuk sepuro, aku menang tuwek. Kono sing enom. Kula mikir, apa salahnya nih? Wajar pancen itu Kanjeng Nabi. Wajar itu Kanjeng Nabi. Cuma nemen nih, aku dulu tuwek gak tunjuk sepuro. Rasulullah karo anak tetep fal jukrim auladakum, akrimu auladakum. Tidak muliakan anakmu. Sehingga awake dhewe enak memuliakan siapapun. Sehingga Kanjeng Nabi irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Sayangilah makhluk yang ada di bumi. Lek gelem sayang karo makhluk di bumi, yarhamkum man fis sama. Akan disayangi oleh makhluk yang ada di langit. Ketemu karo kucing, jadi disayangi, ojo sampai kucingnya keluar. Gimana? Nggak keimangan kucing. Allah, malaikat yang ada di langit akan sayang. Sing sering kula sampaikan, Imam Rifai. Ternyata Imam Rifai waliullah yang luar biasa. Sayangnya niku Masya Allah ke kucing. Katene jamaah niku Imam Rifai, ana kucing turun sarunge. Ana kucing kesirep sarunge. Imam Rifai bingung katene ngimami. Sementara masjid pujian takar suwi sampai perih tenggorokane lho. Muga-muga imamnya sampai ngomong 17 derajat diganti akhirnya 50 derajat. Macam tak munggah. Akhirnya sampai kesirep kucing kesirep sarung ini. Imam Rifai bingung wayahe ngimami, engko lek aku tangi kucinge mesti ngelilir. Lek kucing ngelilir berarti aku menyakiti kucing. Tidak sayang kucing. Tapi lek kucing tak jarno, aku ndak jamaah. Napa Imam Rifai akhlak Imam Rifai dalam rangka bentuk rahmah pada kucing. Njaluk tulung nang bojone utawa nang keluargane. Tulung cipene gunting aku.
jenenge gunting digunting sarunge supaya sarunge tetep dituruni karo kucing. Ditinggal jamaah kucinge mboten ngelilir. Niki lho. Mulane bener bojone jenengan lek wayahe subuh ndak wani gawe karena sifat Rahman. Ya Rahman mirip kucing. Niki Rahman ndak wani. Satu, Imam Sibeli niku ketika sedo nang jero kuburan ditakoni akhir kanca ulama padha mimpi ma fa'alallahu bika ya Sibeli piye keadaan meneng kubur Sibeli. Imam Sibli jawab, ghafarallahu dzunubi. Gusti Allah nyepuro kabeh dosaku. Karena apa kowe kok disepuro karo Allah? Imam Sibli ternyata aku pernah waktu udan mlaku. Udan terus mlaku, aku ngiyup nang tritisan omah. Waktu ngiyup iku ana kucing kademen. Kucing kademen nyeketer. Akhirnya kucing kademen nyeketer kok ndak kuat kademe, mbek Imam Sibli dijipik dilebokno nang jero jubahe. Krana kademe supaya apa? Supaya anget ndak kademen. Dilebokno jubahe. Lho, disepuro dosane gara-gara duwe rasa sayang teng kucing kaya ngene iki. Mulane lek ketemu kucing tengah bapak kaji gimana dia mulai ya. Lebokno nang jero suwale. Akhirnya tukaran. Cuatek. Ya Allah. Niki dalile kula, niki dalil khusus kula lho jenengan keterangan sandiru. Dalile khusus kula lek udanan kok ternyata nang kono iku kepethuk karo arek wedok udanan kademen. Lah niki khusus kula lek jenengan ndak oleh niki khusus kiai tok iki. Tak kroko balik. Masya Allah. Niki rahmah. Tapi rahmah koyo ngene. Lho lek wong niku duwe sifat rahmah, masya Allah, ndak gampang nyalano. Karo bojone padha rahmahe. Sadurunge sing wedok njaluk blonjo rahmah dikai. Sing wedok yo kan krana sifat rahmah dikai pira-pira wae nerimo. Penak kan. Dikai 50.000 nerimo, dikai 100.000 nerimo. Sing lanang mau gawe rahmah. Ya Dik, tak kai kabeh Dik. Mas, tak kabeh Mas. Sedhen wis kabeh. Ya Allah Mas, akan sampeyan. Mana sakit. Sampai nanti Mas dan cekelan Allah ndak usah dik demi kamu. Yo sampean kok rokok iya apa gampang wis masalah rokok ngampung tangga. Niki rahmah penak. Niki dalam rangka akhlakul karimah. Secuil niki gambar akhlak. Kula jenengan belajar. Mulane ngapunten kakanda. Seumpama kula niki nang pondok kula dhewe. Seumpama aku kiai ini, apa berarti aku lebih mulia? Tidak, santri lebih mulia daripada kiai. Ini akhlak. Lek sampai kiai rumangsa luwih mulia nang santri ini, berarti musibah kanggo kiai ini. Sebab kiai ini sudah takabur. Musibah. Imam Rifai ketika ditakoni, Imam Rifai, sampean mbek santri luwih mulia sapa? Luwih mulia santriku. Jadi Imam Rifai. Sampai lek rumangsa luwih mulya santrine, apa sampean kok golek santri? Jawaban Imam Rifai, krana santri iki luwih mulya, krana luwih mulya aku kepingin ngladeni santri. Tak golek santri, krana tujuannya aku ngladeni santri. Sehingga lek kiai di rumangsa mulya ngapunten ing kata sapenake kuwi, ngongkon-ngongkon sapenake. Tapi lek rumangsa santri luwih mulya, akhirnya kita pandai menghargai. Sebab aku diceluk kiai gara-gara ono santri. Dan santri ini mantan kiai. Niki semono kok. Nah, untuk bilang cuma untuk bilang niki belajar. Kula mbek jenengan padha-padha belajar gambaran. Lho, salat niku nggih ngoten. Membentuk salat iki adalah dalam rangka untuk mewujudkan akhlakul karimah. Sebab salat salah itu salat yang tidak berakhlak. Salat salah itu salat yang tidak berakhlak. Nah, ngapunten mengke kita lanjutkan pembahasan tentang akhlak sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Akhlak sholat termasuk mriki melanjutkan fasol yang kemarin. Perkara sing batalno sholat maneh supaya sholat iku lebih jenengan diarani akhlak.
Ya niku dikongkon jaga utawa dikongkon ngedoi yang berupa wasalasu harokatin mutawaliyah. Sembayang niku ojo sampai terjadi gerakan 3 kali yang berturut-turut. Gerakan 3 kali yang berturut-turut niki bisa membatalkan sholat. Baik itu dilakukan oleh anggota satu atau dilakukan oleh beberapa anggota, tapi bersamaan. Semisal ketika jenengan sholat kok gatel mriki. Gatel akhirnya tangannya obah ngukur ngenten niku. Nah ini berarti 1, 2, 3. Niki 3 kali berturut-turut. Dan niki antara gerakan yang pertama dengan gerakan yang kedua niki menyambung. Gerakan kedua dengan gerakan ketiga niki menyambung. Maka ini membatalkan. Niki contoh gerakan satu anggota tangan. Yang kedua ada lagi 3 kali gerakan tapi dilakukan oleh 2 anggota. Semisal kayak sing gatel gini. Sing gatel gini aku tangannya ngeten, tangannya diangkat, kepalanya ngelengok. Ngerti ngeten? Nah ini gerakan 3, tangannya loro, kepalanya 1. Nih. Jadi lek gatel gini mboten usah diobangi cukup gini, kok. Iki mboten usah obah. Nah ini gerakan 3 kali tapi dilakukan oleh 2 anggota. Begitu juga Fathul Mu'in, di dalam Fathul Mu'in Syekh Izzuddin Al-Malibari niku mengatakan takbiratul ihram yang bersamaan dengan geraknya kepala niku batal. Karena niki 3 kali gerakan. Mengangkat kedua tangan dan menurunkan kedua tangan bersamaan dengan geraknya kepala niki membatalkan. Contohnya kayak tadi. Ini diangkat ya. Allah, ini posisi kepala lurus kok. Nanti ngeten Allahu Akbar terus mudun. Mudune ngeten. Sing iki mudun, sing iki mudun. Berarti 3 kali gerak. 1, 2, 3. Niki batal. Utawa ngeten. Ono sing sembayang kok. Allah. Niki batal, kepala obah, tangan obah. Ini 3 kali gerak. Ini batal. Jadi ketika takbir niko kepala jangan bergerak, kepala anteng. Kepala anteng meneng nang tempat sujud ngene. Allahu Akbar. Betul sabar. Nah niki kalau tidak bergerak maka sholatnya sah. Tapi ketika gerakan 3 kali 2, tangan kanan 1, tangan kiri 1, kepala 1, maka 3 kali gerakan maka menjadi batal. Menjadi batal. Dan niki seumpama ngapunten, seumpama iki dilakukan oleh seorang imam, niki ngefek ngejamaah. Ngefek nih. Lek imame paling ngalim, kemudian jamaah makmumin niki mboten ngerti, maka nanti yang menanggung sholatnya adalah imam. Karena niki sesuatu yang membatalkan yang terlihat oleh mata, ditanggung imam nih, tanggung imam. 3 kali gerakan. Berarti kalau 3 kali gerakan ini membatalkan dengan catatan terus menerus. Berarti kalau 3 kali gerak namun terputus-putus maka tidak membatalkan. Ayo ngeten. Iki gatel nggih. Gatel iku ngetok. Tek meneng kok. Nah iki meneng berarti tangan ndak gerak, sing gerak jari-jari. Nah iki mboten batalan. Karena iki mandek. Sing ndak oleh ngeten. Kalau ngenten iki gatel itu ngetok. Set meneng. Berarti kan 1. Setelah 1 diam gatel mana itu iki. Maka hitungan yang kedua ini tidak menyambung dengan hitungan yang pertama. Kenapa? Karena terputus. Antara 1 dan 2 ini dianggap terputus kalau dipisah oleh tumak nina. Ini pendapat sing dhaif. Lek pendapat sing kuat niku dipisah oleh waktu yang cukup dengan 1 rakaat. Kangelan. Niki sing enteng iki. Dipisah oleh waktu tumak nina. Kemudian gerakannya niki
3 kali niki membatalkan, berarti kalau 2 mboten. Dan gerakan 3 kali berturut-turut membatalkan ini kalau dilakukan oleh anggota badan yang berupa gerakan berat. Jadi badan ini kira wonten anggota badan yang berat dan anggota badan yang ringan. Anggota badan berat ini tangan, kepala, kaki. Ya, ini anggota badan berat. Lek anggota badan ringan ini meripat, lambi, kemudian nun sewu dakar. Niki gerakan ringan nih. Jadi jenengan sholat meripati obah bolak-balik ngeten niku ketap-ketip. Niki mboten dihitung karena niki harokatul khafifah, gerakan ringan. Jenengan sholat lambine ngene-ngene. Ya mboten batal, mboten. Karena gerakan ringan. Jenengan sholat dakari obah. Oh, ngene tang. Mboten. Ejen iki jen. Mboten batal, mboten nih. Jadi sing kene la ilaha illallah sing kene subhanallah nih. Niki mboten batal karena iki harakatul khafifah. Harakatul khafifah. Loh, ini membatalkan walau syahwat. Walaupun gerakan ini dilakukan dengan lupa. Walaupun lali tetap batal. Nopo maneh niki sengaja. Lho sing terjadi gerakan 3 kali niki biasanya tiang niki boten sengaja, perasaane boten diobano. Yaiku ketika sholat tangi teng rukuk. Boten krasa. Ini gerakan berapa kali? Ini batal. Ini batal. Karena tangannya gerak 1, 2. Contoh ini. Batal. Gerakan yang lebih dari 2, lebih dari 3. Dan itu gambaran gerakan-gerakan sholat yang membatalkan.